dari situ jadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean kudu mau ngaji sing tenang den selamat gitu nggih. Maliae cara zahir iku sing untungno apa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwe apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? Suwidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga swarga ae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo aman wiridane nang masjid. Tapi nak ulama ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong keriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulama din urip-urip agamane pengiran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal sa'ah manane ora sak jam, mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin iku sak jam iku keliru, wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'ah arba'un wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna dakikoh berapa? 60 ya orang ono Nabi. Jadi sa'ah itu udah sak mongso no? Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu sak sa'ah itu tiba apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fine akeh. Tambah ra ulama iku maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam tapi wis ra ulama. Malah ana penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek wis sorokan gak apa-apa tak buka. Aja ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iku. Nah tak kok iku ora alim piye? Gak sungkan Gus Wahas ini iso cuma adab. Ayo tak wari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab ya Gus Wahas. Dadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya wis ngono ae tak kok wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasulul an ora hasil apa tafakkur.